Kita tahu semua yang ada di dunia ini hanya barang-barang sing horor itu banyak nipunya. Yaitu tadi, misalnya saya mengatakan uang itu penting. Sebetulnya itu kalau kalimat ini kan batal. Misalnya, saya uang ini penting karena bisa melakukan apa saja. Dengan uang misalnya bisa dapat cewek cantik. Tapi misalnya faktanya punya uang banyak tapi rano wong ayu. Dengan uang saya bisa makan apa saja. Misalnya kamu punya uang miliaran tapi Allah tidak bikin beras, tidak bikin sate, nggak bikin apa. Berarti sebenarnya kalimat yang benar kan? Saya suka uang karena demi dapat perempuan cantik. Misalnya. Ternyata perempuan cantik ini ditari sama uang nggak mau. Nah aku yang mesti gelem cek di lapangan. Banyak perempuan cantik yang kadung seneng rugen, bocah kowe ra gelem. Sebetulnya kalimatnya Bani Adam banyak yang batil, cuma itu pendukungnya akeh. Mereka padha batile ngono. Paham? Dengan uang bisa mendapat apa saja, ayo buktikan. Orang yang uangnya triliunan, apa bisa mendapat orang cantik tertentu? Mesti bisa apa enggak? Enggak, yang solihah enggak mau. Paham ya? Tapi mesti cek kan yang dicek. Enggak mesti kan? Cuma kalimat mesti itu digunakan seluruh dunia. Nah, di duit bisa apa saja. Kata apa saja itu coba, apa terus dia bisa ke langit? Apa dia bisa mendapat perempuan sekenanya, semampunya? Semaunya enggak juga. Tapi kalimat ini dibenarkan. Makanya uang rata-rata walawit tabal haqqu ahwaahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihin. Dunia rusak mergo kalimat batil didukung masif. Mestinya lah jajal misalnya. Wah, nak saya punya uang banyak bisa apa saja. Terus kue setruk iso apa? Tetep duitmu akeh. Dapat perempuan cantik tapi terus kue bar kecelakaan. Terus impoten apa? Berarti yang benar kan kalimatnya gini. Punya uang apa saja, punya uang banyak, sehat, perempuannya mau, enggak sakit, enggak gempa, enggak ada musibah. Itu kalimat yang benar, tapi kalimat itu enggak kepake gitu. Padahal kalau kalimat itu konstruksinya dipakai gitu semua, oh nak ngono karek Allah ra iso nak manusa. Kan gitu kan lumayan gelem ngono. Kowe tak ajari waras kok ora dirungono, paham ya? Lah iya kalau kalimat itu utuh, pasti orang kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Tak warai yo kan yo di duit akeh ya terus wedokane ya gelem pas ape kelon ra ono gempa sehat sing wedok ya pas sapian apa neh gak ono anak rangis terus gak ono cecek ceblok misalnya ape kelon cecek ceblok ya ra sido kan. Nah, sebetulnya kalimatnya itu banyak lo coba misalnya kowe di bojo ayu pe kelon terus diceritani Jawa ini umurnya tinggal berapa ape tenggelam wah ora sido. Kalau sering diparani ngomong yang pesimis, kok jare Jawa pe tenggelam. Lah kok jadi Jawa aneh-aneh wae. Nak tenggelam ya piye, nak ora ya piye. Masuk ora tenggelam ya tetep mati, aneh-aneh wae kowe omno. Ora di tauhid takok omno. Tak iman nonah, tak syahadat nang takok ngono. Memangin ora tenggelam terus kowe gak mati. Rungokno ya. Kalau orang mau pakai bahasa yang benar, di duwe akeh iku kepenak. Nak ono oksigen, nak dunia gak gempa, nak Indonesia gak chaos. Misalnya duitmu akeh ning Jakarta terus Indonesia chaos, apa ya mbok apa? Kerusuhan kayak kerusuhan Mei dulu. Berarti nak ngomong bisa aja. Uang banyak, terus piye? Keadaan apa? Aman, gak gempa, oksigen tersedia, kebutuhan pangan. Wah, iku sing iso Allah tok, alhamdulillah maksudnya. Jadi eling-eling ya, jadi kula suwun sangat tauhid itu dilatih terus menerus. Makanya Allah nak ngelingno manusa iku, kowe ndek kuping sing mbok go krungu iku kok sapa? Kowe duwe mripat sing mbok go delok iku kok sampai Allah ngelingkan satu persatu. A ilahum ma Allah, apa ada Tuhan yang berperan? Aman khalaqas samawati wal ardo, siapa sih yang menyediakan langit dan coba misalnya uang banyak, terus bumi dijupuk mbek pangeran. Fa idza hiya tamur, terus bumi mengalami likuifaksi koyo ning gone ndi? Sulawesi mau apa coba? Dan Allah mengingatkan terus aamin tuman fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Jadi dari awal bumi didesain Allah memang bisa likuifaksi. Wong bumi itu sifat Allah wal ardi dzatis sada. Bumi itu potensinya memang pecah. Zatun itu sifat pokok. Jadi dalam bahasa Arab zat itu maknanya sifat pokok. Wal ardi dzatis sada. Bumi itu sifat dasarnya memang bisa pecah. Terus Allah ngitikan ayak sifabikumul ardo fa idza hiya tamur. Potensi bumi memang melumer. Tamur maknanya melumer. Cuma Allah nyontokno pira-pira ning Sulawesi tok.
Contohnya sak Jawa ora tuntas. Kayak sudah pilpres. Coba, jadi Allah ingatkan, apa kamu merasa aman saja di bumi ini? Bumi ini potensi tamur loh, Jong. Allah ingatkan, ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Coba kalau orang iman seperti ini itu kan ngabek pangeran sungkeman tenan. Ya Allah, matur nuwun cek iso ngaji, esok tangi ya matur nuwun cek iso tangi. Dipisoi bojo matur nuwun bojo kula roh sasarane. Nak nganti ngamuk tangga seputih Gusti. Gusti kudu syukur. Nak bojomu njaluk dhuwit ke njaluk terus matur nuwun mboten njaluk tangga. Isine kaya apa nak njaluk tangga. Ngamuk kowe matur nuwun, nak ngamuk tangga isenku kaya apa. Dadi mesti nak bojomu ngamuk pinter dek terusno. Lho kok iso pinter Mas? Lah iya ngamuk tepat sasaran. Cen omah iki ra duwe dhuwit mergo aku ya terusno. Iku wis bener ngamukmu iku bener. Wong duwe bojo pinter kok ngeluh. Paham ya rungokno tenan. Jadi zatun itu cara bahasa Arab zati sod bumi itu potensinya itu memang pecah. Terus tamur iso melumer, memang wis didesain gitu. Coba bahwa bumi itu ada magma, ada ini itu. Tapi Allah mengingatkan terus di surat At-Tabarok, amin tuman fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Dielingno terus. Air yang tiap hari kita minum, Allah ngelingno. Qul ara'aitum min asbaha ma'ukum gharon famay ya'tikum bima imain. Mestinya meskipun sekarang air itu gampang, tapi kata Allah saya bisa tahu-tahu membuang air itu. Terus air itu kemudian hilang, tertelan bumi. Faida apa? Terus fama ya'tikum bima imain. Lalu siapa yang bisa mendatangkan air? Jadi dunia yang stabil ini Allah mengingatkan berkali-kali. Nah tapi wong gak eling peringatannya Allah. Akhirnya sing dianggap penting itu pejabat, relasi, mitra. Akhirnya Allah ora tau disebut. Yo wes akhirnya sedunia ini ngendikane pangeran, nak aku serah disebut ning bumi, akilukum ila nafsikum, urusan dunia tak pasrahno kowe. Akhirnya wong kangelan, mergo urusan ora diurusi Allah, tapi diurusi diri apa? Sendiri. Akhirnya wong gawe rumus, pendidikan gawe rumus, tiap ganti menteri ganti rumus, presiden di rumus, ganti presiden yo ganti rumus. Perlu kartu siji apa cukup KTP gueger. Lah misalnya bener sing kertu telu, sedurunge ana kertu telu ya wong wis mangan. Sing bener kertu siji sedurunge iku wis mangan. Dhisik endi wong makmur mek kertu iku? Jare wong sing wis makmur, kowe presiden aku wis sugih. Jare sing melarat, ya tetep melarat. Akhirnya, oh tetep Allah sing ngatur donya apa. Tapi tetep aja golput lho, maksud kula tetep. Artinya negara itu urusan kedua. Pertama tauhid benari. Lah nak tauhid wis bener, kamu milih sesuai sing diperintahno Allah, ya sesuai nurani masing-masing. Sing penting ora sesuai order masing-masing. Lan guyonane Gus Dur paling masyhur, Gus Dur guyon paling masyhur kan. Dulu ulama itu ngendikan al hukmu yaduru ma illatihi, hukum itu berputar sesuai alasannya. Sekarang al hukmu yaduru ma ujrotihi, guyonan Mas. Hukum itu berputar sesuai upahnya. Guyonan paling masyhur yang antar kiai itu al hukmu yaduru ma illatihi, itu yang benar apa? Tapi sekarang al hukmu yaduru ma ujrotihi. Karek opae piro terus wani piro. Lha iku untuk musibah nek sono al hukmu yaduru ma ujrotihi. Dieling-eling. Dadi kula teng pundi-pundi kampanye. Lah tentang la ilaha illallah nggih ngoten. Kowe nek wis mati, iku kanca ya ora ana, wong tuwa ya ora ana, anak ya ora ana. Sing ana namung Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita harus ikhlas ngamal krana lillah. Ki ngandalo kanca-kanca wis ora ana. Anak bojo mlayu kabeh ya mayafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yuhni. Kita hanya kembali ke Allah. Lah nek kembali ke Allah kok kowe saiki ngamal demi manusa. Terus manusa iku sapa? Ketika itu ndak siapa? Siapa? Itu harus dilatih terus-menerus sampai Anda ikhlas. Lah nek iso ikhlas Gus dilatih sampai tahu ikhlas. Pisanlah tahu ikhlas kowe selamat. Dewe ulama-ulama kowe ning donya swidak tahun kok tahu ikhlas pisan tok wis cukup. Tapi yo angele ra karuan bener. Lah carane ikhlas piye? Tak warai lali wis ngandel aku. Lali ku ya lali, engko ikhlas dhewe. Lane masyhur, bapak sering cerita, riyen guyonane mung bapak kula mbah kula menjen keluarga Lasem. Mbah Maksum niku abahe Bali Maksum Jogja niku santrine kathah riyen. Ketemu kancane. Ya kanca nak undang jangkar, "Sum,
gayamu jek santrimu akeh ke wiridan. Isin to mbek santrimu nak bar salam langsung mlayu mergo santrimu akeh. Iya pertama isin suwe-suwe lali jare. Lah pas lali iku aku ikhlas jare. Jadi pertama kan ape ras wiridan kan isin. Wih didelok santri akeh kok langsung mlayu. Kedua ya mungkin isin. Suwe-suwe kan lali. Lah pas lali iku ikhlas. Kayak ngaji ini kan pertama ngaji. Suwe-suwe kan lali. Pokoknya anggar wayahe ngaji nggo kitab berangkat. Pertama kan gak. Pertama akan perhitungan. Ya gue orang ikhlas. Nah wis lali ku ikhlas. Mau meneh ra paham tambah ikhlas. Ora paham tambah ikhlas. Kan gak dikarep apa? Ciri utama ikhlas juga duwe. Gak dikarep. Dadi eling-eling ya, dadi barang batil iku ora tau wujud. Kayak loro tambah loro 15 itu gak tahu wujud. Yesus pangeran ora tahu wujud, Lata Uzza pangeran ora tahu wujud. Itu dimaksud napa? Qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batil wa ma yu. Dadi barang batil ora tahu wujud. Maknane nek sing nganggep wujud akeh tapi hakikate gak tahu wujud. Paham ya? Jadi kok wow 1 tambah 1 kok 12 itu ndak pernah wujud. Lah sing wujud hak namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi nyaman lah. Lah mulane nek ana salah dawuh Nabi, umpama aku salah ya salahku dhewe jare Kanjeng Nabi. Umpama, maksudnya Nabi tentu enggak akan salah. Artinya ngene, nek ana salah ya salahe wonge, wong barang ya kayak tadi. 1 ditambah 1 itu 2, benar ya? Ditambah 1 tambah 1 4 itu ndak ada. Tapi saya ngomong ngono iku ono, misale cah cilik, ngarep matematika salah. 1 tambah 1 ditulis 4 utawa ngedan ditulis 18 malah, paham ya? Jadi artinya ngene, barang salah ku ora wujud, tapi wong salah ku pirang. Tapi nak barangnya tetep ora wujud. Paham ya? Jelas ya? Jadi kok coba bantah aku, tapi wong kafir kan kathah, Gus. Lah iku wonge, nak kekafiran itu udah ada legalitas bahwa Yesus Tuhan, legalitas kalau Lata Uzza Tuhan, legalitas kalau api itu Tuhan, matahari Tuhan, itu enggak pernah ada. Statusnya matahari selawase lalat tetap makhluk. Paham ya? Tapi yang menuhankan ada. Kayak 1 tambah 1 mungkin anak kecil nulis 4, wong edan nulis 18. Paham ya? Jadi eling-eling nak barang batil tetap ra ono. Mulane istilah napa ja'al haqqu wa ma yubtiul batilu wa ma yu'id. Mulane disebut lam yabqa lahu atharun. Tidak ada bekasnya sama sekali karena hakikatnya tidak wujud. Itu disebut wadalla anhum kanu yaftarun. Akan hilang semua apa yang pernah mereka bayangkan karena ndak wujud. Mulane kula suwun lah pokoknya nak sujud itu sing tenanan. Senajan to kula nu jarang salat sunat. Maksudnya ndak sebanyak sampean mungkin. Tapi kalau sujud itu tak nikmati tenan karena itu pasti jadi kenangan terbaik Anda hidup di dunia. Kenangan Anda hidup di dunia terbaik adalah kamu pernah apa? Sujud itu tak jamin. Gak mungkin kan kenangan terbaik nggak ada no BPKB. Sebenarnya mlebu kabeh syutingan ini mlebu kabeh. Marani pejabat proposal, orang melarat daftar melarat. Orang melarat daftar BPJS. Orang melarat nyimpen kartu telu. Ini kenangan opo? Sebentar kok pangeran itu kartu telu gak apa cung? Ora ono pertanyaan ngono ora ono. Yo ning donya tau sujud. Lah nek wis tau sujud pisan lah, sing penting sah. Maksudnya kowe kan salat fardu wis bedino, tapi gak mesti sujud iku napa? Ikhlas. Pokoke terus latih terus wis ora lali. Nek dadi imam sing rawan ra ikhlas iku mergo penampilan. Napa? Dadi makmum rawan rasa mergo ya gremeng. Dadi biasanya masalah iku imam jaga penampilan. Ajane ape ora sujud suwi bareng imam ya, terus disuwek-suwekno. Iku wis masalah. Makmum probleme gremeng. Wah, semane jebule suwi. Bareng makmum sing lagi khusyuk imame cepet. Gak tumani nabas. Makmum yo kacau gayane nampa tapi kurang ajar juga asline. Sing lagi seneng khusyuk, nek imame kesusu kan mangkel. Sing lagi seneng cepet nek imame khusyuk mangkel. Jadi ora sinkron asline imam mbek makmum iki. Mulane jamaah iku muga-muga nek iso ana 40 ben ana waline sitok. Lah iki wali iki sing nyafaati salat wong pidul-pidul iki wali-wali. Mergo kok disepuro kabeh. Mergo pangeran nak mirsani kekasih iku dikatutno wong pinggir-pinggire dikatutno kabeh. Ajane diengali sitok tok. Dadi ibarat sak bis ana waline pangeran sitok. Misale ibarate bis iku ape kecelakaan pangeran buka kasih kuning kono. Nek kecelakaan nak melok. Padha salat iki sak musala bedukan iki salate ra ketompo tapi ana sitok kekasih pangeran. Saiki rombongan kira ditompo kabeh. Sing pidul-pidul iku melok
melu ditampa. Ngene iku alasan Imam Syafi'i kenapa Jumatan kon wong 40. Jadi kalau sekumpulan orang 40 itu pasti ada walinya satu. Kira usah takok sing ndi sing elek biasane. Seneng mau takok. Ya wali rata-rata ganteng sembrono. Lah kok takok mosok Gus wali ganteng barang malah darane elek ra trimo, darane ganteng ra trimo. Lah ngono iku ora bakal wali. Takokan ngono iku wis bukti ra wali. Mergo wong brengkel loh. Lah wali sing piye? Ya biasane sing elek. Gak trimo mosok wali elek, sing ganteng mosok syarate sembrono. Mun kula tresno nggih, pokoke kula suwun sanget ya. Dadi yakinlah bahwa barang hak itu sing abadi. Mulane Nabi Ibrahim ketika njaluk wong Mekah niku duwe dhuwit, niku dimulai Robbana liyuqimus shalah, supaya gelem salat jenengan paringi rezeki. Supaya semua ini orientasinya demi salat. Enggak apa-apa kita cari uang, enggak apa-apa. Kita berpolitik enggak apa-apa. Misalnya orang Islam berpolitik di Indonesia supaya Islam mayoritas di parlemen. Kalau mayoritas parlemen orientasinya bangun masjid, lembaga-lembaga pendidikan enggak apa-apa. Tapi yang penting berangkatnya dari semangat napa? Ibadah. Lalu dimulai Robbana liyuqimus shalah, supaya semua ini demi salat. Nah, setelah demi salat enggak apa-apa. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samar. Mun kula terusno nggih. Walau tarom umpama ningali sira ya Muhammad wa Muhammad itfazi nalikane padha kaget sapa ngakeh. Indal ba'si nalikane ketangi sangka kubur. Pas iku laroe taktine ningali sira amron ing perkara adiman kan gedhe. Pas bangkit sangka kubur pasti kamu melihat sesuatu yang dahsyat. Nah pas iku fala fauta mongko ora ana pot iku maujud lahum kedhe wong akeh minasangi kita. Manane ora pot ndak bisa lolos dari cengkraman saya kata Allah. La yufawitu tegese ora iso lolos sapa ngakeh nak ing kita. Wa khidulan den tangkep sapa ngakeh min makanin sing panggonan koribin kang parek ail kuburi tegese sangka kuburan. Pasiku wa qalu lan ngucap sapa ngakeh amanna iman kita bi iklan Muhammad Muhammadin awil Quran itu Quran. Tapi wa annalan hale kaya apa lahum kedhe ngakeh atana wusyuh utawi nggon bali untuk iman bilwawi wa bil hamzati badalah hale dadi ngetewawi. Tanah wulil iman tegese untuk iman. Sayang pasiku wis ra iso iman, maksudnya imane wis ra ditampa. Min makanin sing panggonan baidin kang adoan mahali sing panggonane iman. Idzum krana utawa wong akeh fil akhirati dalam akhirat wa mahalluhu halate panggonane iman iku adunya ing dalam dunya. Mulane kula nu yakin mun jenengan ngandel kula. Kula nu yakin ainul yakin hakul yakin Kanjeng Nabi ku pancen nabi tenan. Buktine nak muji sujud ku masyaallah tenan. Karena Nabi pirsa sing hakikat wujud status kita ila yaumil qiyamah ya sujud iku. Mulane Nabi nak nyifati sujud tadi apa? Hatta takuna sajdatul wahidatu khairan minad dunya wa ma fiha. Bahkan Nabi nak ngendikan sujud masyaallah luar biasa. Ana sahabat selawase derekno Kanjeng Nabi. Bareng suatu saat Nabi kan wonge apian. Congke jo opah opo engke derekno aku wis suwi. Sahabat itu ya rodok kacau, tapi kacau soleh. Entah sirin, kula pikir-pikir riyen Nabi. Dadi ampun kan jawab sakniki, mulai. Bar 3 dina matur. Iku Kanjeng Nabi, nyuwun dadi kancane jenengan teng swarga. Nabi rodok kaget nyongkone kan ndek wedhus ta opo ngene jebule. As'aluka murafaqataka fil jannah. Saya minta nemani engkau di swarga. Nabi rodok takok, kowe diwarai wong apa karepmu dhewe? Niku Kanjeng Nabi, kula pikir, donya niku mesti entek. Kula misale dadi gubernur untuk pangkat ya entek. Untuk apa entek? Sing abadi niku ngancani jenengan teng swarga. Apa kata Nabi? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya ana aku bantu cung ya, kowe dhewe kudu akeh-akehan sujud. Iku Kanjeng Nabi, wong paling disayang pangeran iku nek ana wong njaluk swarga kon bantu sujud. Kowe trimo kiai, yo oke. Sembrono. Yo cung yo mbahmu. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ana wong njuk mlebu swarga kowe kon fa'inni ala nafsika bikasroti sujud. Yo aku bantu cung yo. Aku bantu, aku iso nyafati kowe bantu, yaiku kowe kudu dhewe ngekeh-ngekehno sujud. Ya kayak kiai takoki ngono mati. Nggih. Nggih mbahmu dene dhewe ra jelas malah ape. Lan ana ngono wak tak warai. Yes padha ae do ngekeh-ngekehno sujud. Jebule kowe dhewe ra akeh sujude padha dene. Wis ora usah jawab. Ngene nek ana takok ngono jawab. Cerita iku ya ana zaman Nabi lah, jawabe Nabi ngene. Lha iku fair iku dadi aja jawab langsung piye. Cerita iku ana zaman Nabi. Lah berarti Nabi dijawab ngene. Tapi aku nak ngancani kowe ora jelas. Engko nang kowe ning neraka malah njuk ngancani neraka malah repot.
Jadi Nabi saking senenge sujud terus meneh ada cerita hadis lagi. Ketika Nabi cerita orang-orang disiksa di neraka, ini hadis sahih. Ketika Nabi, engko nambah takokno di tasnya Albani apa belum sembrono. Ngenyek wong. Aku sampai tahqiqan wis ora cocok blas. Imam Tirmidzi ku alim-alime wong saiki mahasiswa saya enak dhewe. Hadal hadis qad sahih Albani. Imam Tirmidzi kok butuh. Albani ku piye ya Allah subhanallah. Imam Tirmidzi ku salim mustaqil mujtahid. Albani lagi lahir wingi kok hadis Tirmidzi butuh legalitas. Albani Allah karim. Muga-muga sepuro pengen. Yo kowe barang iku sing aduh ya Allah. Subhanallah. Imam Tirmidzi yakin ruhe gak tenang. Era Imam Tirmidzi, Imam kitab Bukhari kabeh ku wis diselesaikan ilmu jarhi wa ta'dil. Iku finale ning era Ibnu Hajar Al Asqalani, jenenge kitab Lisanul Mizan. Saiki orang kron hadis iki cek digoleki ini disahihkan Albani apa ndak? Albani mbek kowe ilmune yo udah-udi. Mesti padha wong saiki ini lah. Maksudnya mbak kowe sing ngene-ngene iki lho kowe ora ono saingane nak kowe. Lah wong ikhlas gak butuh saingan. Jadi kalau baleni malih. Kalau wau nerangno napa sing masalah napa sahih napa Tirmidzi. Jadi orang-orang yang kita ini yang kita alami sekarang. Ning hadis sahih kados Imam Bukhari ku nyeritakno wong mukmin sing mlebu neraka iku kabeh diobong kecuali maudhi'as sujud. Terus Nabi dawuh walam takulin nar atharos sujud. Di semua teks hadis sahih ada redaksi walam takulin nar atharos sujud, dan neraka tidak berani membakar bekas-bekas sujud. Ya bekas sujud itu raro, mulane itu sono bathuk dicap ben ono bekas sujud itu raro. Pokoknya teke hadis ngono ki ora usah sensitif. Berarti butuh bekas, Gus. Nak ngono tak bikin bekas. Cangkemmu ya ora ngono. Senengane kok takok sing ora-ora, senengane ngajak tukaran. Mesti ngajak tukaran senengane ono sing tersangka, ono sing gak tersangka. Ora usah ngono iku jenenge ra ikhlas, ngaji ngene ora ikhlas. Sing tersinggung ya padha ra ikhlas, diulang kok malah tersinggung. Allah piyambak sing pirsa, pokoke Allah dawuh simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sampeyan malaikat ku niteni wong apik ora iku didelok ana asari sujud ta ora. Lah terus asar sujud ana sing maknani bathuke ireng misale. Ana sing maknani asar sujud ora ngono iku. Sampeyan ning akhirat ku ana nur sing dadi ekspresi tau sujud wong padha ra roe. Terus ana sing nafseno asari sujud iku maknane nak bar sujud terbukti ora maksiat iku berarti sujude tumawa. Nak bariku tetep korupsi, tetep maksiat berarti sujude ora ana gunane. Mergo sujud iku tanda adil fahsyai. Iku ya ana ulama sing muni ngono padha ora roe kok debat. Tak waraine sitok-sitok. Ayo, pokoke pangeran dawuh sampeyan sing ra kena siksa iku bekase. Ayo saiki. Misalnya ada orang tak bilang ini. Rungokno kan, tak warai carane ilmu lughat. Dia sekarang sudah tidak minta-minta lagi. Akibat punya kartu 3. Udah sing sitok muni kartu apa? OCO ne apa? Iki sing apa? Iki balane iso. Oh sih. Apa? Apa? Oke, udah iso ngono kok. Wes tak warai, wis wong donya lah ibu nek kowe tenanan dol ngene. Ndak kan kalimatnya tak warai ilmu lughat. Athari sujud, bekas-bekas sujud atau efek sujud, akibat tentu sujud ini di sholat ya. Ya sujud itu maknanya sholat, ojo kok terus kowe sujud tok ora usah sholat cangkemmu. Mergo sholat itu wis bahasa resmine jen sujud. Ngono takono bangune ngaji jalalan ngalor ngidul kok ngono kok yo nerangno. Rungono ya. Fauzi sekarang tidak minta-minta orang karena sudah dijamin oleh kartu apa sih? Apa? Oke apa? Oke misalnya. Nah contoh itu mesti terjadi sih. Contoh sing gampang ya. Fauzi sekarang nggak minta-minta uang karena sudah dikasih bapaknya uang 1 miliar. Itu maknanya asar itu apa? Akibat apa bentuk fisik? Akibat.
Sama sekarang Zaid saiki ora maksiat mergo akibat salate ketuk, akibat salate ditampa. Mesti akibat salat ditampa iku tanha anil fahsai. Iso wae maknane asari sujud ngene iku ora kok bathuk ireng ngono Mas, paham ya? Dadi asar iku ora kudu bentuk fisik. Paham? Saiki Mustofa iku wis ceria. Lah kenapa kok ceria? Bar entuk warisan. Itu fisik apa enggak? Enggak fisik. Nah sehingga asari sujud yang ngono. Jadi ketika nanti di akhirat iku asari sujud iku ketok. Lah iku nuruhum yas'a baina aitihim wa biaimanihim. Nurnya itu kelihatan. Oh berarti ning donya tahu sujud. Nah ning donya bukti sujude ditampa duwe bukti ora seneng maksiat. Lah tapi misalnya berarti ora kudu bathuk ireng. Ya iku ya bukti sujud tapi fisik. Napa? Fisik. Tapi apa fisik iku mlebu ayat iku wallahu a'lam. Sing mesti sing mlebu ayat iku ya innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jadi asare sujud paling gampang adalah mengekang dari maksiat. Ya maksiat kelas-kelasan Mus, misalnya sing biasa zina ora zina. Biasa zina kok terus mau delok ning perapatan ya bagus. Terus perkembangannya luar biasa ngegeng ning perapatan kok ndeloke mau pendak tepaan meskipun nek mati ya lumayan luar biasa. Iku bahasa Arabe ya asar. Nggih bahasa Arabe ngono iku nggih jenenge. Lah terus wong-wong manani asar iku bekas fisik. Ya ora mungkin agama kok mau kaitane mbek napa? Fisik. Agama iku kaitane adalah perilaku nyata. Napa? Perilaku nyata. Mulane masyhur ana wong biasa maling ketika tobat ning ngarepe Kanjeng Nabi mau ngutus ya cung kowe sing ngekeh-ngekehno salat. Terus sahabat ana sing protes, "Ya Rasulullah, kenapa engkau tidak melarang dia supaya tidak nyopet lagi, tidak maling lagi? Padahal dosanya dia sering nyopet, sering maling." Jawab Nabi ku unik. "Sayanhahu ma yakul." Engko anggere sering salat tak mari-mari dhewe. Maksudnya salat sing bener-bener salat sing tidak jungkir balik tok. Paham ya? Ini penting saya utarakan. Lah ngono iku jenenge apa bahasa Arabe? Asar. Itu disebut wanak tubuh maqaddamu wa atharahum. Manusia yang ditulis itu bukan amalnya saja, tapi efek dari amal itu. Jadi misalnya kok kula seneng ibadah, terus Hasan anak kula seneng ibadah, Tasbihah seneng ibadah, itu efek dari bapake soleh, anake soleh, bapake mondok, anake mondok, bapake ngaji Jalalain, anake ngaji. Itu juga ikut disebut asar. Ora kok asar iku bapake bathuke ireng terus anake direngno. Iku ora ngono iku asar iku. Iku fisik. Jadi jenenge asar tenan napa? Perilaku. Perilaku sing ditiru dari leluhurnya dan kemudian nitis ning anak putu iku jenenge napa? Asar. Jadi asar itu maknane akeh. Syukur-syukur misale ya bathuke ngecap ya ora tau maksiat, sikile ngapal apa nah sing kira-kira ngecap wae. Bathuk apa meneh Mus? Tak dengkul ya. Kok do apal terus apa neh kemiri ya wis ngecap sih lak jare kancaku kurang ajar oh iku sing ngecap sajadahe murah iku Gus Nas cangkem wae ngono nah sajadah larang angel ngecap jare perkarane empuk malah sembrono meneh malah. Tapi apapun itu sekian makna itu mungkin ngecap fisik ya mungkin cara kula lah ya tetep bangga lah. Ana ngecap bathuke dengkule bangga. Paling enggak kena nggon titeni iki sering sujud di bangkok Mustofa ini ra jelas. Iki sering opo kan ra jelas. Tapi dekne di jenggot kan lumayan maksudnya di status. Rohen ra jelas tapi lemu, berarti gampang syukur. Masih banyak lah kita kalau masuk. Pokoke nek orang mukmin lemu anggap ae gampang syukur. Nek sing kuru anggap ae wiki atau kok barang haram. Pokoke husnudzon. Dadi urip sing husnudzon. Paham nggih? Nek ana wong turu berarti tawakale dhuwur. Ngerti nek donya diatur pangeran dadi ra melok ngatur. Wis ngono ae. Wis ngono ae. Pokoke mukmin kabeh berarti husnudzon napa? Sekeliru ra Allah husnul. Sementing husnudzon. Husnudzon iki ibadah napa? Dieling-eling ya. Pokoke kula suwun. Kenangan kula mbek jenengan sing penting sampean urip ku tau sujud sing tenanan. Ponas. Pisan lah. Maksudnya pisan lah di semua salat kita mungkin kita tidak pernah tenanan, tapi pernah sekali saja sujud. Sampai ana ulama itu takok pangeran, Gusti apa di surga itu nanti saya boleh sholat? Kenapa tanya demikian? Saya bayangkan itu swarga ora ana nikmate nek ora oleh sholat. Mergo dekne misale sering jimak bojone, sering mangan enak, itu ndak pernah punya kenikmatan senikmat sholat, senikmat sujud.
Itu maksudnya Kanjeng Nabi wa qurratu aini fi sholat. Nyamannya diri saya itu kalau sholat. Coba sholat kalau tidak nyaman gimana? Kita ini hidup karena Allah, diciptakan Allah. Kemudian kita dibikin satu sistem yang semuanya rindu sama penciptanya. Sampai disebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sebetulnya fisik kita semuanya itu rindu sama Allah. Kok tidak rindu gimana? Kita ini pasti mencari-cari siapa ya yang bikin kita. Kita asal usulnya gimana? Pasti fisik kita mencari-cari. Sebab itu kalau sujud, coba sama delok sujudnya Kanjeng Nabi. Ki sujud kan mau apal subhana rabbiyal a'la wa bihamdi terus dibaleni ping 3 kan ngono tok. Tapi ya sapik timu, sapik lah. Luar biasa, harus maju lah. Nabi itu sekali sujud selain baca doa tadi sing mbok apali iku. Ya Nabi mbuyute apal langsung mari Kanjeng Nabi pun. Itu spontan tuh Nabi ngendikan gini, sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa azmi wa asbi wa sa'ri wa dami. Itu kok berber. Sampai sahabat sing riwayate bolak-balik gara-gara saking panjangnya kalimatnya Nabi. Terakhir itu wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah, sujud kepada Engkau. Mukhi sumsum. Nak wajah karuan ya, wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi sumsum wa asbi wa dami wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Lah kenapa rambut dikatakan sujud? Misalnya ke rambutan kepengen ireng. Ketika Allah ngersakno putih yang ngerti-ngerti putih. Meripatem kepengen cerah. Nyatane wae bawur ya bawur. Karena mata juga tunduk terhadap perintah Allah. Lah artis kepene ayu terus, tapi fisiknya tunduk sama Allah. Akhirnya ya tuwek ya elek. Kue gaya akhirnya ya elek tuwek. Tubuh kita ini sebetulnya sudah tunduk sama Allah semua. Dikongkon tuwa ya tuwa. Iku jenenge iktiya tau'an au kar. Nah, ketika tubuh kita tahu pada akhirnya tunduk ning persane Allah, sing ra kepen tuwa-tuwa, sing kepen rambutnya ra putih-putih, sing kepen untune utuh tetep coplok. Tubuh kita ini semuanya sudah tunduk ning gone kersane. Mumpung ngurung wis menisan diomongno. Gusti sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa atmi wa sa'ri wa dami wa mastaqallat bihi qadami. Nah, kalau sudah begitu berarti saawak wis sujud kabeh. Nah, tentu nah orang punya pikiran seperti itu apa maksiat kok nganggep nikmat itu malah janggal. Maksiat itu nikmate ning ndi? Orang dalam keadaan takut sama Allah seperti itu. Bayangno nikmate wong wedok iku ora ono. Bayangno nikmate maksiat ra ono. Ya soal kok kumat meneh mengko iki bakas pas waras iki kan. Seneng kok takok. Kowe lho nak pas waras sujud ngene iku, tahu gak bayangkan ada kenikmatan di atas itu? Pas waras ya. Meskipun aku yakin mau 2 menit. Artinya pas itu kan kowe ya nikmat. Banyak kan orang istighfar di tengah malam nangis. Nangis tapi hatine lega. Andai kan itu diukur kebahagiaannya, ambek bahagia zaman pacaran, bahagia mana coba? Orang-orang yang nangis tengah malam. Kira-kira saja, andai kan bisa ditimbang. Bahagia ketika nangis nyesali dosa. Itu enak, pintere pangeran. Maksiat misalnya pacaran itu kan nikmat, tapi lebih nikmat yang tobat yang menangisi maksiatnya. Artinya apa? Jangan kira taat itu tidak nikmat, paham? Jangan kira taat itu nikmat sekali. Akhirnya nangis 2 jam. Tapi yang kok kumate meneh, sing mati kan kumate meneh. Cuma saya pastikan bahwa taat itu ya nikmat, maksudnya penting kan natijah taat itu juga. Nah itu kalau kamu latih terus, lama-lama kamu penikmat taat. Lah kalau sudah menikmat taat, lama-lama kamu tidak menikmati lagi maksiat. Lah iku nek isma qome ngono iku mlebu ayat kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Rahmatullahi Allah, rahmate Allah anane mok seneng. Berhubung wis seneng ambek rahmat sing halal, akhirnya ora terlintas barang haram. Lah nek mlebu iku wis berarti wis ana asare sujud. Maksudnya berarti asar kira-kira fisik apa perilaku? Aku ora melok ngomong lho sih, kowe dhewe sing ngomong. Kowe dhewe ngecap ngono sih. Tapi ora jelas sih. Ya sebenarnya cocokan banget ning swarga ketemu aku yo. Berarti ya sujude ditampa. Kenara ketemu aku coba agem neraka beda kelas sembrono. Mun aku wis baluk pangeran ora ketemu kowe, mergo wis bosen ning donya ketemu. Ngajare kancaku lho kurang ajar. Gus nak taat kok aja tenanan. Kenapa? Engko mari swargane ora Kanjeng Nabi. Lah piye? Sungkan Gus gak enak. Pengen ngopi sungkan, pengen ngeloni bojo sungkan. Sing biasa wae. Engko ning swarga ora aku dadi gak sungkan. Kurang ajar. Yo ojo sak ngisore Nabi pas engko jek awur Mbah Mun sungkan Gus. Dadi aku de kanca aku de gerakan taat biasa-biasa. Jadi alasane iku ben swargane yo
biasa. Jadi misalnya Rukin ya benar Mustafa ya sini. Lu sungkan awor. Engko nak sowan Nabi ya sowane kadang-kadang tapi aja awor. Mergo nak awor apa? Sungkan amus ngawur. Mustafa kan gak iso ndang-ndang kok. Mesti nek kepingine katokan seprapat pinggir widadari wayu-wayu. Wah, ngeren ya. Kok mikir sawangane kok taate susuk. Tak jawab kan. Lah nek misale taat tempas jebule kurangan rokok. Sono-ono ya pokoke eling-eling kaya innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Maksude ngoten, kula nate maca kitab karanganipun Izzuddin bin Abdissalam. Carane ngoten, kenapa salat itu bisa mencegah dari mungkar? Piye-piye wong nglakoni barang mungkar tuh karena cari kenikmatan. Ya wong nganti dugem nyari kenikmatan. Sementara wong soleh-soleh wis menikmati ketaatan, latih terus sampai taat itu menjadi kenikmatan. Kalau taat sudah jadi kenikmatan, berarti kamu tidak butuh nikmat sing liwat jalur maksiat. Itu sing dimaksud Nabi wa qurratu aini fis shalat. Uripku ayem nak wis salat. Jadi niku carane ngoten. Soal kita pernah maksiat ya kudune pernah wae, aja kebutuhan. Maksiat yo mau pernah nggo syarat dadi manusa, kok dadi apa? Kebutuhan setan amoh ngono, paham? Paling gak yo kancane, pleke. Dilatih menang ndul, gampang kok, mun latih terus. Nyatane sampean zaman akhirnya cek ngaji gak kondang tapi zaman gini wong lagi do dugem nggo jalalan ngalor gitu lho, just tenan apa bariku dimutolaah gak paham ditutup gak masalah. Gak masalah cara keles ditakok kancane iki mau maknane piye mau jare Gus Mbah aku ya lali wis gak masalah. Pangeran wis seneng wis pira-pira diskusine tentang jala timbang daftar warung kopi sing ayundi kan ya apik iku lumayan zaman akhir napa zaman akhir. Cara niku kula mengenang tenan mbek dawuh Izzuddin bin Abdissalam ya. Jadi dimulai ninggal maksiat adalah maksiat itu cari kesenangan. Sementara wong soleh wis seneng ambek ketaatan dan senenge wong soleh ning ketaatan itu mendapat nikmat jauh di atas nikmatnya orang yang sedang maksiat. Itu kalau dilatih terus insyaallah kamu sudah sangat cukup dengan kenikmatan dalam melakukan ketaatan. Ini disebut apa? Wa qurratu aini fis shalat. Waqat kafarulan teman-teman ngafiri sapa ngakeh bi iklan hak min qablu yang sedurunge iki evidunya yang dalam dunya. Wa yakdifuna lan padha membuang sapa ngakeh yarmuna tekse buang sapa ngakeh bil bi ing barang sing hak min makanin sing panggonan baidin kang adoh. Maksudnya orang-orang itu di akhirat banyak membuang barang hak. Ghaib di sini itu bisa ghaib barang hak, maksudnya barang hak sing enggak dilihat, enggak diimani. Misalnya zaman ning dunya orang percaya anane swarga mergo gak ketok. Tapi nanti kok getun. Pada akhirnya sing dikatakan Allah itu yang nyata. Sing dikatakan nafsunya hanya khayal, padahal barang hak sing nyata itu ya sing didhawuhna Allah. Mulane di antara wiridane Kanjeng Nabi sebut innal jannata haq wan nar napa hak. Mulane mudin-mudin anak kenong mati kan wal jannatu haq wan naru napa hak. Sementara yang khayal manusia tidak hak. Padahal sing hak yang abadi. Bimatik separa hoba kang ghaib apa ma hoba kang dadi ghaib apa ilmu nggih. Alaihi napa ilmu? Alaihi napa ilmu? Bimatik separa hoba kang dadi ghaib apa ilmu ngarteni mak andum saking wong akeh hebatan kelawan ghaib baidatan kang adoh. Hai sukalu singgo sekirane komentar sapa ngakeh fin nabi ing dalam nabi sahir. Nabi dikomentari tukang sihir, sair, tukang sihir, kahin, tukang mundukun. Wafil kahin, dukun. Wafil Qur'ani lan mereka komentar Quran sihrun utai Quran itu dianggap sihir. Sihrun itu dadi sihir, kahanatun, perdukunan. Mereka itu orang-orang yang menuduh kebenaran dengan tuduhan yang sangat jauh dari kenyataan. Mesti orang-orang kafir sing ora bener. Wa khilalan dinalang-alangi apa benahum antarané wong akeh wa benama. Lan antarané perkara istahuna kang seneng sapa ngakeh minal imani sang iman eko bulihi tegese ketampane iman kama fila kaya oleh den lakoni apa bi asyahim lan padan-padane wong akeh asbahim tegese padane wong akeh fil kufring dalam kekafiran. Saat orang-orang kafir di akhirat mereka sangat merindukan iman dan mereka sangat merindukan imannya diterima. Tapi ketika itu sudah enggak ada penerimaan iman wa khila benahum wa benama yas tahun karena masa iman sudah selesai mingkoblu sang sedurunge peristiwa iki utawa mingkoblihim sedurunge generasine kafir Mekah. Indang saat temen ngakeh kana ana sapa ngakeh fisak ning dalam kemamangan muribin kang ndadekno mamang ning wong liya. Sampeyan nak kepen iman pun anut kula, carane ngeten, misale sumben wong mati mosok iso tangi meneh.
Kita ini sepakat kita wujud sekarang iku nak nuruti mokhal ya mokhal karena kita wujud sekarang dari sesuatu sing mani sangka Nabi Adam sangka lemah. Lah kowe kok eskal wong tangi kok lemah. Lah manusa saiki kabeh kondi kan ya sangka napa? Kalau eskal nanti kita jadi manusia lagi harusnya kamu eskal dengan wujud yang sekarang karena wujud yang sekarang juga hakikatnya dari napa tanah. Lah wujud saiki kowe ra eskal kok wujud somben. Eskal mau alasannya wujud saiki nyata, wujud sok ben gak mesti. Lu sing nentukan nyata ndak nyata itu ndak kamu itu tidak penentu dunia. Kok melok cangkeman ora melok gawe kok melok nentok. Kowe muni ra nyata nek Allah menyatakan mau apa? Kan tetap menjadi nyata. Paham ya? Lah iku mojo geman. Mulane iman itu harus dengan ilmu. Mulane kula imane wong alim mesti iman sing ainul yakin hakul yakin karena tadi wujud yang sekarang itu kalau kamu percayain kudune ya wujud sing gak nyata. Wong kita sangka Adam mintu nyatane iso wujud wae. Ana sing diutang BPKB, ana sing mlebu OTT macam-macam. Ana sing geger, ana sing ngayal tok. Sak urip-uripe ngayal tok. Ana sing macam-macam. Wujud yang sekarang itu tidak kalah mengiskalkannya ketimbang wujud nanti. Wujud yang sekarang miliatan orang itu dari maninya satu orang, yaitu sinten Nabi dan Adam diciptakan dari tanah. Tapi bareng kita dikandani sampeyan wong mati tangi meneh eskal. Bagaimana mungkin tanah jadi manusia? Lah rumangsa wujud sing saiki kok apa? Kan ya dari tanah. Lah itu caranya iman, dilatih terus dengan ilmu sampai family. Ya, sing nek familiar berarti mukmin sejati. Harus dilatih bil ilmi. Mulane iman itu ngendikane Allah fa'lam annahu la ilaha. Dari kata fa'lam iman itu dengan ilmu. Ora kok jumlah la ilaha illallah dilafatkan berapa kali. Iku urusane wong toreko, paham nggih. Nah urusane ulama iku pokoke la ilaha illallah iku fa'lam dengan ilmu. Ya tadi diutak-utak nganti bener-bener jadi apa? Ilmu. Mulane wong iku ora oleh percaya mbek imane nemen-nemen kecuali njaluk hidayah Allah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Kula nyontokno pangeran ngukumi wong kaya wong gawe omah. Omah iku wek-wekmu dhewe. Niku rungokno tenan nggih. Omah wek-wekmu dhewe kan terserah kowe. Misalnya terserah kowe ngger kulon mbok gawe ruang tamu. Ngger tengah ruang keluarga, pol guri MCK WC. Sing dadi WC yo nangis tenan mbok dienggo ngising rusuh kabeh. Sing ruang tamu rusuh sithik disaponi rusuh sithik. Cek enake nasibe. Suwe WC wiridan suwi. Walawal zaman sing di omah ku pikirane rubah. Omah iki tak adepno ngetan ae. Ben pas madhep ratan. Misale utawa rumah iki tak adepno ngetan wae mergo tanah gurine ketuku aku. Saiki ruang tamu dirubah dadi napa? WC. Sing WC dadi ruang tamu. Ngenes kan sing ruang tamu nih. Waduh, mantan terhormat saiki. Lagi Allah ngurusi wong yang ngono iku wong ra iso saiki pede dadi kiai dadi ulama. Nek Allah nrenggelincirno ki ora pira wene, katut dhuwit, katut wedoan macam-macam. Tak kobal Allah. Sewong elek ujug-ujug diangkat dadi wali tobat. Iki sing ngrasa apa? Sayyidina Umar mantan preman pasar ukat. Ndekne sane mangan iku nak gelut menang terus entuk dhuwit. Terus ngegeng tenan. Tapi Nabi pas liwat tuh seneng, nak ngewong juaduk ini mlebu Islam itu cocok. Didongakno tenan. Kok Islam klunak-klunuk kok Mustofa ora pati ana gunane. Dadi Islam itu butuh preman. Mulane nganti saiki ku ana Islam dikawal preman kowe kok engkar ra pati ngalim nggih paham. Ngajimu kurang akeh berarti. Paham ya? Ora usah nyebut apa wis pokoke ngono. Bareng Nabi roh kekuatannya Umar iku ndonga, Allahumma aizal Islam Umar, muga wong iku sing masuk Islam yo gaya. Engko sing masuk Islam wong-wong gak duwe nyali perang. Bilal, Ammar. Ya cara saiki Mustofa terang gak wani itu kan. Ngadepi bojo ora wani. Walhasil Umar iku akhirnya masuk Islam. Preman. Kok masuk Islam pertama niku mbek Nabi. Nabi sebagai orang yang baik. Ya Umar, kamu gak usah memperlihatkan Islam kamu. Nanti Anda diteror Abu Jahal, Abu Lahab karena kafir mayoritas. Ya Rasulullah, kama a'lantu bil kufri a'lantu bil iman. Sebagaimana saya zaman kafir terang-terangan, saya setelah Islam ya terang-terangan. Sebagaimana saya dalam kafir menakutkan umat Islam, saya setelah Islam ya menakutkan orang kafir. Baru Islam lagi setino marani Abu Jahal, Abu Lahab, gue pedang. Nggak gue ganggu Rasulullah tak pateni.
Guntingan wong kafir sing delik. Akhirnya turun ayat fasda bima tu'mar. Nabiullah oleh dakwah jaronu barokah napa? Preman. Mulane kiai-kiai sing ngalim ora preman wis tenang ae wis biasa. Kok wong kafir ora wedi wong Islam saleh ngrubuhno gereja sing diwedeni ya preman-preman iku perkarane. Ora pati salat tapi dijak ngrusak. Seneng ya wis ngono. Ya aja syariatno tapi dunya mulai dhisik ngono. Dadi wis ngono pangeran ngono.